Hawane sejuk banget ya Mas Imo. Sejuk kae ning kulkas ae. Iso-iso. Piye? Mas, rambutmu Piye? kori. Iki aku ya arep enek acara reuni ngono lho. Terus dono nek rambutmu koyo ngono ki. Ndak isin ngejak aku ngene iki. Iki dikirane wong kok enek bidadari gonceng koyek ngono. Ya ora lah, dimakane kuwi. Apa rambutnya di kerai? Modif iki. Piye iki modele? Ki ning ndi lek cukuran awake? Engko. Anu ae. Tekok Google ya, tekok Google. Google. Salon potong rambut paling boys. Salon sing paling apik yo iku Salon Mary Kancane. Sekilo Mas, temui lo salone. Salon ngendi lho? Salon Mary Kancane. Wis njurono e. Dimodifne windasmu iki. Ben ndak pantes ono lho disuguhne bocah. Bocah edan. Iya, ancen edan. Yo sono aja saiki piye gena-gena iki. OT apa OT? OT ra apa-apa. Ya wes. OTW ya ra apa-apa. Wis yo sembarang ayo yo. Yo. Ya jujur lho Mas aku iki. Nyapon neh. Asline lek awakmu ira sugih aku wis ogah harus. Beh maksa menene nasibku iki. Ngatur rai-raimu ijen kok buak bruk aku dulu. Tuman ngomong nak tuwapuk lho cangkemku dhewe engko. Wis ayo. Iki ngendi lho jas nggone beh mlaku lempah ora teko-teko jejal delokan Google-mu Mang. Iki lho Mas. Sak senti maneh tujuanmu berada di kiwa dalan. Iki lho, mbate. Mosok koyo ngene iki nggone. Wonge kok turu bakule iki. Lha ya bakule turu iki. Kang. Wange lho batang. Udah bukan. Mas, Astagfirullah. Anak bidadari. Ya Allah. Iki sapa? Iki sapa iki? iki lho Mas. Hah? Aku arep modifne rambutnya pacarku. Iki pacarmu? Ya Allah, dunia sudah terbalik. Heeh. Kene. Sik. Nah, ngono. Iki aku ora tetep bayi. Ngene. Iki digawe piye? Sak pantesnya pokoke. Sebabnya salon iki menyediakan beberapa jenis cukuran nggih. Cukuran kirik, cukuran menungso. Mau model apa? Sebabnya kingko ngene oleh gratisan pijetan. Terus Mantap. Kena jajal. yo iya no edan piye. Ah, Buntelok taplak ngono. alah long ngemeng. Yo. Hei, piye to wi? Yo pemadaman. Piye? Mau weteng jero. Sabar. Wah nek bagus kok oleh bojo kaya ngono to. Wah, iki edan tukang cukur iki. Sabar. Wah, iki arep buntel arep mateni rejane ngono. Iki sebabnya ben anu aja. Edan tukang cukur iso suwi. Jadi bicara aja sampai. Jadi mengganggu pembicaraan tukang cukur bahaya ya. Jadi bahaya. Oke. Cek sebelum tianu ditotok ya. Ben dadi sari-sari niki ben rodok iso mlebu. Piye to Mas? Pacarku atik kok pulo soro ki. Iki masalahnya ngene Mbak yo. Aku ki belajar ora mek cemen-cemen yo ora mek syukur angger. Dadi sekolahku mbiyen nang Mustika Roti kuwi. Melalang buana teko ngendi-ngendi. Dadi lek ngene iki ora usah kaget. Ora usah alus kok. Ngene ya kepengkan. Bapak menghindari anu Mbak, menghindari iki kan berontak. Lambene kok lek kena obat-obat sing berbahaya kan bahaya toh.
Meneng gak celek mutah wae kok. Kok wis ngene iki los. Percaya Mbak yo, sebabe alat-alat ngene iki canggih. Neng kene iki ora enak sing duwe, hanya luar biasa iki sing randu iki. Iki mung cukurane masih wis tak iki kok kene iki dadi los awakmu meneng ae ora usah kaget. Wis ngene iki, cukur los iki biasa Mbak yo. Jadi apapun yang di sorry. Wah anu kaken. Jadi cukuran iki harus menggunakan alat-alat berbahaya Mbak yo. Bapak yus ngene iki ya apa? Ora nggih apa-apa, Mbak. Namung nggih ngetes. Wedi apa ora? Enek rada rene. Ben aja mripatmu ben aja kenek ya kenek. Rambutmu kan berbahaya. Mengandung. Saiki sebelum awakmu potong dicuci dhisik ya. Menang. Kene. Wes. Oke. Sabar ya. Ya segini iki, profesional iki segini iki. Jadi mengikuti arah apapun bisa. Siap no mentalmu ya. Hilang nih keburukan. Sabar. Oke. Saya orang genah iki Mas. Wes. Ya Allah, wingko lek bongko piye bocah wingko. Masih kayak ngene iki pang berguna lho iki. Wes. Nyak kok kapak nih bocah iki. Wong kowe mang lo tak kon nunggu. Kiosku kene iki mang kios cukur ki mang iso malah awakmu sing nyukur. Kon nyukur aku mau Pak D. Kon nyukur kowe iki obatmu edan urung kok entek nendang kowe ngono. Ngombe obat. Kok iso masak ya? Kok kapak nih bocah iki mang iki. Oh. Sorry yo. Terus sama ini sapa to, Pak? Yo, aku ki tukang cukur sing asli iki mang. Lek kemang ki ponakanku sing mulih ke rumah sakit jiwa kok Karanganyar kono. Ngono lho iki mang tak kono nunggu kiosku iki. Berarti kayak mau Wong edan. Iya, wong edan. Baik.